ile sopo wae piktenan iki. Masyaallah. Apa nduwe mobil koyo iki? Allah Miliaran iki mobilnya ngene Sopo kae kok kereng men kok bengak-bengok nang adoh mobilku kae. Wah, mantep lah jangan-jangan rampok kae. antep lata pikenan iki. Pi Om Bondrong. Bondrong labanan po yo? Om, <tuh> Koma... e, om Bondrong. Loh. Kok Kang Rumardhu. Oh kalem Kang Hop. Eh Om Bondrong piye kok galak men kereng. Kuwi fanmu lho Mas. Uh -huh. Yayo, sampai bermuso kok Banjarnegara iki. Banjarnegara. Iya, nang Kalimantan aku Panrono-rono jebule yeah. sampe nang Cilacap. Seate oh kene-kene le sampean Jawa Tengah, Om. Aku nge curiga, Mas. Curiga piye? Tak nah, kok, kok mencurigakan oh. koyo perampok sopo. Jajan-jajan <laughs> aku arep dirampok oh. aku ja subscriber. Mm. Uh. jangan melihat dari penampilan, Om. Oh iya, iya. gondrong ketu preman tapi wonge baik hati. Wek iya yo. YouTuber pemula kon di Reklame ning sampean. Oh, ha. Oh, oh. Sampeyan duwe YouTube. Alhamdulillah duwe. Apa jenenge, Mas? Jenenge pencuk mancing, Mas. Pencuk mancing. Mancing. Iki jenenge. Sampeyan tukang mancing. Tukang mancing, Mas. Podho kaya sampean, Mas. Mantep item. Nek kira ini ireng tukang mancing, nira, mancing nira, panasan, nira, panasan. Terus lagi <laughs> dari banjar negara ada-ada rene ngapain sampean iki? Eh uh, tujuane kan krungu YouTube sampean bawa sampean ning Cilacap, uh -uh. ning umahe rockstar petualangan. Petualang. kali ini kan mati ini dipencet pinggir ini, mati lampu ini oke, oke nah, ulangi kan oke tujuannya sampai Adore ini apa sebetulnya? tujuannya ya ampun jelas ini ku ketemu sampean aku A -a -a. kan kurungu ini YouTube sampean, bahwa sampean ini saiki posisi ini yang cilacap iya nah, apalagi kalau aku kawan-kawan aku juga ngefans karo adit karo Mamet, Rok Sabtu Alang jadi nih, juga termasuk ngefans karo sampean juga hmm. ngono lho, makasih pincok mancing, eh kok pincok? <laughs> pencuk pencuk iyo, mancing tiap hari sampe mancing juga mancing, ya mancing tiap hari wis sampe wis duwe anak wis duwe anak lanang, lanang wedon <laughs> iya yo uh, kok uh, dadi yo iya uh. iya iya salamku kanggo anak istri engko siap mas. matur nuwun om gondrong jadi ternyata se apa kang lenggarane ngono geh se hobi iso eh, hobi se hobi ngono kan wong-wong kellek ngomong Wah, iya padha ketemune tukang mancing padha gondronge padha gondronge sampe dedekan aku mas tak kira lek rampung mau jibule wong tukang mancing alah iya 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 mas terima yeah. kasih sampean telah menemui saya yeah. jadi siapapun yang datang ya tak layani yeah. dengan baik yang penting sopan yeah. Yo, jangan arogan yang penting sopan nggih maksud sopan ne piye memang sampai ra sopan sih <laughs> Ora tubuh wae ditokne ora diikat medeni wong e. Kowe padha om. Kowe buta eman ana awake lemu ono. Lha len pohayangan kan buta iku. Awak e gedhe-gedhe. Wah, awake buta cakil. Aduh, <sus mujizik> ternyata subscriber saya. Subscriber saya Mas sampean. Eh sekitar 87.000, Om. Uyuh, uyuh. Bakno ternyata lumayan e 87. Berkat bimbingane Om Gondrong. Saya. Oto didak. istilah om Gondrong itu menginspirasi banyak orang. Alhamdulillah. Uh, berarti itu, saya ini bermanfaat untuk orang lain alhamdulillah. ya. Alhamdulillah. Ginyun saya uniku arane sampean sering tak sebut tentang sanalahku lu. Buat nopo-nopo. <laughs> tidak apa-apa. Yang penting tidak merendahkan orang lain atau menjelekkan orang lain itu tidak apa-apa tapi sampean sekali merendahkan atau menjelekkan nama saya Yo. langsung tak snakedown dari rumah tak kirim <laughs> santet ke kamar <laughs> Yo, santet ke kamar ini dukuni youtube rorong kopi dunia sama hilang itu kena santet, no santet. Nah, aku kan dukuni youtube bisa <laughs> nyantet hmm. yaudah mas, saya Yo. doakan youtube sampean ya, amin. semakin lancar, tetap berkembang amin. tingkatkan no, no, no. kreativitas sampean ide-ide yang menarik kok akun dungak nih, siapa yang dungak nih aku? wis oh, dungaknya juga, maturnuun, maturnuun, uh. gondrong-gondrong, wis ketemu, wis kepanggi ternyata yang dilihat di youtube itu tidak seperti yang dibayangkan walaupun yeah. orangnya gondrong, serem kayak preman, ternyata orangnya baik hati jangan kayak preman, <laughs> serem kayak saya <laughs> oh, yuk, gitu <laughs> <laughs> nyerem-nyerem kan orang yang bisa ngono nyadari ula, ula. no weh piye karepe ngejak gelut to piye ora wani uh, om oh, ora wani <hideka> kalah subscribe malah ndak wani ngejak gelut <tik> oke okay, teman-teman jadi ini adalah subscriber saya dari Banjarnegara channel-e Pencuk mancing. Pencuk mancing, jangan lupa di subscribe. Terima subscribe mourning. itu gratis, kalau channelnya menghibur dan bermanfaat untuk orang lain amin yang nyaskrip dapat pahala amin disambung nilai waktu terima kasih assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Teruskan gandos thank you, thank you.